rising semedi mungguing patrabaan sang wani ngali wijiling sasangka inggraning ngarga kanan yasrala nang ngandika kula waspadaken ingkang rawuh kados ngandika Raden Kartomarma. Nggih Raden. Sajak sumengko jengkar paduka Raden. Wonten wigatos menapa? Wonten wigatos menapa? Paman Kerpa karo kowe Swatama. Nggih kados pundi Raden? Kados pundi Raden? Babar pisan Kakang Prabu Duryudana ora duweni rasa welas karo Kadang. Mongko rina pantarane wengi aku iki ngreksa marang kawilujengane Kakang Prabu Duryudana. Dianggep yen aku iki jiring getih wedi mati. Dikira aku ora wani Bandayuda. Aku kadukan akeh-akeh malah aku ditundung saka ngersane Kanjeng Koko Prabu. Lho. Kok kados katen? Lah ya kuwi paman. Mongko lalakon wis dadi kaya mengkene. Saya tipis. Mongko Kurawa tumpes tapes tanpa tabet. Lah kok malah Swatama barang kowe ana kene. Iya. Persajan kemawon. Kula iki dipun tundung kaliyan ingkang Raka Sinuwun Prabu Duryudana. Lho. Kowe uga ditundung. Inggih. Sababipun rikala semanten kula menika ngetutaken lampahing Senopati Agung Sinuwun Ngamangka Prabu Karna ingkang dipun kusiri kelawan Prabu Salya. Kula tingali antawisipun kusir kaliyan Senopati kok mboten akur. Rikala semanten Sinuwun Prabu Karna badhe nglepasaken jemparing dipun sikara kaliyan Prabu Salya. Gejegan wekasan Prabu Karna anggenipun nglepasi jemparing dumateng Janaka. Mboten ngengingi jangganipun namung kenging lungsenipun. Kula ngertos menawi menika dipun paeka. Kula matur teng ngarsanipun ingkang Raka Sinuwun Prabu Duryudana atur kula menika dipun wastani kula menika tiyang ngayawara. Dipun wetani menawi kula menika ngasuraken kawibawanipun Sinuwun Sepuh Prabu Salyapati. Kula nggih dipun tundung saking ngarsanipun Prabu Duryudana. Nyuwun pangapunten. Persajan kemawon kula balela dinten menika. Mengkono Swatama. Inggih Raden. Nyumanggaaken kepareng paduka. Menawi kula panjenengan anggep kula menika awon mboten dados menapa. Jalaran raos kula sampun boten kanten-kantenan, gesang kula menika sampun boten wonten ginanipun. Swatama uripe wis ora cetha tanpa bapa tanpa biyung. Lajeng sinten ingkang badhe kula sembah, sinten ingkang badhe kula pepundi. Yen pancen kono padha rasamu karo rasaku. Semingkir dhisik wae. Semingkir kados pundi? Aja dina iki. Prayoga ayo. Aku karo kowe gawe cara kang prayoga. Nah iki aja nganti kedenangan. Sumingkir dhisik saka laladan dina. Monggo kula dherekaken. Inggih, monggo Raden.
tresna kakang apa? Kaipe wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Koko Prabu. Pun kakang kepengin dangu kelawan Siadi Sakoron. Ibarat peperangan iki mung kari sak kemperangan. Mung kari sak kemperangan. Marang saka panemumu kepriye Werkudara? Ora susah dadak ditanting. Sing cetha wae mung kari wong loro Sengkuni kelawan Kakang Duryudana. Sepira banggane mengko dhisik aja sok ngremehke marang liyan. Sahabat, kowe senengamu rak mesti ngentengke boboting liyan peh Sengkuni rak ngono to. Wah, sepira banggane. Yo. Ning bab perkara Sengkuni mau aja mbok anggap enteng lho. Saabot-abote Sengkuni. Abot endi karo Dursasana biyen? Karo Kakang Duryudana. Yen perlu Sengkuni karo Duryudana tak rampungane dina iki uga. Ya. Yayi. Utamane sira Werkudara. Jalaran dina iki Siadi sing dadi punjering senapati. Petungen sing kanthi ganep pikiran kanthi wening. Siadi uga aja nganti kowe ngentengake marang boboting liyan sapa wae sing arep bela marang para Pandhawa aja mbok gawe gelo. Yo, kata itu dawuh.
prayitna semuni riri eko bali tityaning gandaya nitri sonya purnama sasi kilar semeti tengahing latar iki kaya Kakang Bodro nggih kula sing sowan sinuwun nganti anak-anakmu lawa garing Petruk Bagong nggih kula derek sowan nggih kula rawuh nek basa mbok sing runtut kepiye apa aku salah lah nek kula rawuh ngene karepku piye lha apa ra entuk lho ya kena ning ya kudu undha usuke iki lho sing pernah tuwa nyang sing nom nyang sing tuwa ngono kuwi lho nek sing tuwa nyang sing nom kuwi patut aku rawuh mrene kena nek kowe diapun mesti rawuh lho sik to aku nek karo Prabu Kresna tuwek ndi ya tuwek kowe lah iya sinuwun Kresna dagong rawuh diapun kok wak ngono lho aku ya ben entuk pasaran sithik-sithik ngono lho Truk kan ketok rada mutuk raimu kuwi ya Kakang Semar kula persajan wae tekamu iki gawe kaget rasane ngatiku nggih nyuwun pangapunten menawi kula lepat Jagung Pangaksama Paduka sinuwun kula menika dipun utus sing ngongkon Kakang Semar kula dipun utus ingkang paman ing panggombakan Yama Widura lah diutus sapa ngaten Kyai Semar sing ngerti lelakonku karo Sengkuni iki mung kowe rikala semana kok ora eling to rikalane jaman obong-obongan bali sigala-segala rikala semana Pandhawa diobong sing gawe jogangan kae ra aku Pandhawa ketemu karo garangan putih sesinglane Bathara Antaboga lah anggonku gawe jogangan kuwi dikonangi karo Sengkuni mula nganti tekan sakyahene Sengkuni iki dem-deman keling karo aku ki wis suwe wis padha prasetya besok dumadening perang gedhe Titenana Widura kowe mungsuhmu kejaba mung aku Gething keburu sengit wiwit cilik mula kuwi jaman nom-noman mula sewanci-wanci upaminipun mangke Sengkuni rumabasing pupuh jumeneng dados senopati Yama Widura sagah dados senopati mengko dhisik Kakang Semar pripun mestine Kakang Semar kudu taren lawan Ndaramu Werkudara sing jumeneng dadi senopati saiki rak Werkudara ning Ndara Werkudara lagi gadah pamong-pamonge rak sampeyan iya bener ning sing temandang gawe iki mengko rak Werkudara lamun to aku iki ngrilanana nek sing duwe kewajiban ora lila terus kepiye kudu lila lah iki piye tenan ngudokke iki lho yaene senengane ora jane Semar iki pangkate iki apa to ya kalau melu nyelo mbok ya wis matur dikongko ya matur apa enenge kok senengane kok mrekosa Doro Kresna kakangku piye iki lho Kakang Semar kuwi mundi dawuh pengendikane Paman Widura Paman Widura ki kencan semayan karo Sengkuni ki wis suwe upamane iki upama ya yen to Paman Widura iki mengko kepengin arep ngadoni kridane Sengkuni kowe piye aku ora lila sing duwe gawe ibarate Werkudara Paman Widura kuwi dadi dayohe ora keneng tombok rampung ora rampung ayan iki rampunga Pandhawa Dewi aja glandang carang saka pucuk ning napa dayohe melu nyumbang ya ora entuk lambemu ki men ngotok nyelo wong ya ngarep wangi kok ya ora gelem ya Tru
Ayo nek diwangi kowe iki mesti gagi-gagi. Ndoro dorong beda karo liyane. Yayi. Si Adi rak wis tak paringi dawuh nalika ing ngarep, sapa wae sing arep bela tresna karo Pandhawa. Iki kudu mbok paringi dipalilah Lilanana. Yen to kanthi Paman Widura cilik loro gedhe temekaning pati. Wong perang kuwi petunge rak mung loro, nek ora menang ya kalah, nek ora urip ya mati. Nek ngantek Yama Widura niku gugur enten palagan niku mboten salah sampeyan. Iku salahe sing kepengin jumeneng dados senopati. Ngeten. Aku ora diluputake. Mboten. Aku ora dosa. Mboten. Mungkin enten dosane ben di sandang Bagong. Brek. Mangsane Bagong kepiye? Wis perkara kono kok ngunduh tanggane ya, Tru. Mulane kuwi. Yo Kakang Semar. Muga-muga wae Paman Widura malah aja nganti kebranang penggalihe. Bisa nyirep kebrananging penggalih. Jenenge wong niku nempun sengit, pun gething niku digawa mati. Ngaten. Nipun boten dados menapa pun. Niki mangke duga prayoga enten bendanipun Ndara Werkudara, Ndara Arjuna. Yo Kakang Badranaya. Mangsi burunga menika mangke ambok bilih ingkang Paman Widura rawuh. Kaki Prabu Kresna aja kaget pun paman ingkang prapta. Paman Widura pangabekti kula katur. Iya, pangabekti rada tampa ndadekake sukarna rasaning atiku. Widura pamanku bektiku tampan ana. Ya, Bratasena manten ugi kula paman pangabekti kula katur. Ya, putraku nggih pamadi. Kula Kaki Kresna Werkudara Arjuna. Aja mbok anggep aku iki wong tuwa nyaru-nyaru wuwus. Lan dina iki lagi pun paman katon. Sabab sing tak enteni lagi dina iki metu ana madyaning palagan. Sapa sing tak arep-arep? Rina pantaraning mengi ora ana liya kejaba mung Suman ya Sengkuni. Rikala semana aku kelawan Suman wis tau sulaya. Rikalane bali si golo-golo aku kepengin nyelametake Pandhawa. Aku gawe guwa ana madyaning bali si golo-golo nganti aku iki ngrikake para kawula ing panggombakan. Ti lelakon kuwi kedenangan dening Sengkuni. Mestine Werkudara ya isih kelingan lelakon kuwi. Wah, ya aku eling. Rikala semana malah aku dituduhake diwenehi dalan dilebokake menyang jroning guwa wujuding garangan putih. Ora liya bapa enta buga rikala semana. Lah iya, mula kang saka kuwi nggih Kaki Kresna Werkudara Janaka Lilanana pun paman, aku tak netepi prastyaku. Lati lan pakarti nyawiji ucape batine tumindake padha. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Sengkuni dadi senopati yen ora tak pethukake dianggep Widura kuwi wong jirih.
Widura bapakku. Piye Werkudara? Yen nganti kowe keturunan cilik lara gedhe nganti tepekaning pati. Werkudara aja nyemlangake bab perkara patiku. Upamane pun paman nganti gugur ana madyaning palagan aku mbela marang bebener. Sing tak bilani para Pandhawa. Najan kepiye wae jagat wis nekseni. Sengkuni kelawan Widura kudu dadi mungsuh. Mula engko Sengkuni metu ana madyaning palagan Werkudara Janaka kabeh padha menenga. Mengko tak tandangane dhewe. Kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Iki senopati ning Pandhawa. Ora tedeng aling-aling dasar mengkono aku Werkudara. Aku senopati ning Pandhawa, kowe wong anyar katon. Aku wong sapa kowe? Memper yen kowe durung ngerti karo aku. Kadang mudane Kakang Patih Harya Sengkuni. Satriya Plasa Jenar. Raden Gajaksa, aku wuragile aku Sara Basanta. Werkudara, waspadakno senopati pengapitih wong sakloron. Mati bareng tak wujudi nggonku mbelani kakangku Harya Suman. Yen pancen wis bosen urip, ayo katokno budimu tak terki bali menyang kayanganing Bathara Yama. Kelakon dina iki yo ayetno ding ati-ati. Ketoken budimu kaning atiku.
Wow!